kepengin ngersakne menika kesenian jaranan campursari Wahyu Turangga Muda ingkang dipun pandhegani dening Bapak Gunawan menika murah meriah. Alamatipun wonten Desa Tunggulsari, Kecamatan Kedungwaru, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Ngono. Bilih panjenengan kok kepengin ngersakne kagungan hajat mantu saged, kitanan saged, mitoni ugi saged kebiakaken Wahyu Turangga Muda. Pripun wingking sampun rampung napa dereng? Lek dereng campursarinan riyin nggih. Nah. Mumpung enek elektronik dangdut ya ora apa-apa, monggo. Heeh. Nggih, monggo. Sinten Mbak Rara. Nggih. Nggih niki wonten request dangdut Cinta dan Air Mata. Weh, tenan iki pokoke. Mbak Rara dan Air Mata. Iki tak tekone artis teko Jogja iki. Aduh saja. Oh iya. Artisnya Jogja iki jujuk saja. Ngono. Lungguh ae Mas ya. Nggih, monggo. Heeh. Nggih menika lagunipun Cinta dan Air Mata sampun kita midhangetaken sasarangan. Wingking sampun rampung napa dereng niki nggih? Nggih lek dereng campursari malih nggih. Heeh, dangdut. Heeh, monggo. Dangdut ora apa-apa. Iki artisnya enek, Mas. Apa iki lagune? Oh, makaten kula nggih lagunipun Fata Mur